Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel keluarga Mas Goplo Malu pemirsa ya. Esuk-esuk nerusuk. Yes, aku soalnya sedino katisen loro guys, lagi iki iso mangan enak. Lambeku pahit. Yes. Kita makan dulu pemirsa. Guys, aja bosen ya guys ya. Plastik larang, apa-apa larang. Saiki ya jaman saiki iki sego 3.000 tok apa guys. Aku ora mentol lho karo bakule kadang kala aku kok yo ditampa ae ana sing tuku 3.000 iki bukane ngene lho guys ya, bukane saya tidak setuju dengan orang yang membeli nasi 3.000, tapi saake bakule batine piye jaman saiki ana sego 3.000 iki kok yo mesakno banget lho guys. Iki mangan rusuk-rusuk guys. Ora 4.000 untuk ngene. Oseng tempe gembus sambal teri, urape. Godhong apa iki? Oh, godhong minyak alias singkong. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma baituna fi marasatana kini ada benar. Iki ana keringe pemirsa. Wis mangan nang kene. Iki kampungane dulu Pak. Lah bojone. Ini di awuk ini pemirsa. Wah, enak sesuk mangan ora. Seratan bahan. Jadi blareng guys, sama yo ben suasanane iki seger ngono lho kontane. Ora kek nyandak gawean. Ndek iki lho, aku tuku sego yo gak masak karena apa? Ya awake wis brek. Masuk angin campur. Untungnya aku terus jenggelek ngombe Oralit terus nang warung. Nang warung aku tuku obat mencret. Mohon maaf ya guys iki cerita. Aku ngoten dasteran kowe ngempet asine. Tapi pena kaya mergawe. Aku sing loro sedih pemirsa. Gawean omah kek kodur kabeh soalnya pineh. Wis omah dhewe. Ngursi omah iku ora gampang ketoke. Alah. Eka dhewe ana gaweane apa lho? Gaweane apa? Gaweane omah iki ra ketok, guys. Nah, wong lanang merantau. Aku loro ae. Sedina omah kok kapal pecah. Wah, 4.000 entuk sak meniki. Kene iki nang arah rame pemirsa, wong trayu ora ana tangga. Sapa sawah. Paling wong liwat tok apane sawah.
Wah, nabul golek sapa. Yo adunan iki akeh 4.000 murah tenanan. Njaba wis 5.000, guys. 6.000 malah. Ambire pedes. Anggo iku lho dicampuri lombok sing garing lho pemirsa. Bareng guys. Oke pemirsa. Tak udah ngaleh. Barengnya kakaruan. Barengnya kakaruan pemirsa. Mau lagi aktivitas. Atre nek esuk golek sarapan bisa. Ben masak siang rada santai. Aku ki tuku sayur yo kadang. Biasanya tuku nggone Mbak Dian nek bar kok cepung kuwi. Cuma terakhir apa tuku bendina iki waduh pemirsa. Mbak Romo kono narai. Alhamdulillah. Me baru makan aku sedelo. Hawane pemirsa. Hawane gak tentu dadi awak iki loro kabeh. Aku loro sini. Kontenku saya wingi-wingi iku yo uploadan sebelumnya. Nek gak mari ya tak presakno mari. Wis sik nglir tapi wis gak diare. Kucing karek loro, guys. Siji mati, menterae piye yo jenenge kucing cedak sawah iki aku tidak menyalahkan keadaan. Kucingku ki yo sapa sing kucingku putih kuwi senengane mangani tikus. Yo seneng tangga-tanggoku pemirsa. Kayak Mbah Man iki seneng. Omah iki tikusnya sudo. Cuma yo kuwi kucing kan yo ora duwe akal kayak menungso. Oh iki ana ambune bar kena obat tikus ya kadang tikus diobat to do mendem do ngletak dipangan orang-orang soalnya kan aku untuk informasi saka deku ana wong bar ngobati tikus sapa aku yo gak takok sapa guys. Kayak mana kukrok ka tak goleki lek ngono. Wong aku yo sikilku kedingklangan, stroke dadi yo. Terus tak goleki ora ketemu. Yo sedino setengah lah kuwi. Sempat roh lek ku nang Mbah Man, ku isek urip delalah. Terus esoke tak goleki. Wis dikubur sepupuku. Mas Muji, aku muni matur nuwun, ndek ngerti nek kucingku lah sing
Cimeng kae kan duka ora kan ireng, rata-rata kan kucing wong kene iki ireng. Wis bengkak, aku ditelepon Mbak Anggun, aku nang blorong ngurus SIM kae ku. Aku tetep mulih lah, aku kok ganggu kiwetenganku, tanggo kiwetenganku soalnya meninggalin nang parit. Dadi tak gondol, tak pendem pemirsa. Nek Jimmy iki gak tau ndi nek sing ireng iki nang omah ae pemirsa, mangan turu terus kucing nggone Tante Deni iki nang omah ae. Dadi gak sepiro nganu. Cuma saya tak tutup dulu ya konten pokoknya aja lali lek sampai ke Mas Goplem. Lho iki awakku sudah pemirsa. Rong dina loro ya sudah. Aja lali lek sampai ke Mas Goplem nek ana nembakkan browsing akeh karo pemirsa dan selamat beraktivitas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.